Tayo ngarep ngendi? Yang sayur. Mau sayur. Pitulas sedikit, udah sangalas karo 75. Dadine 6,5. Kalau 75 kan 10.000, niki sangalas 1.000 lagi di 30. Ya. 30 Mas. Apa? Bukan tahu kulit ora, tahu kuning. Tahu kuning apa tahu kulit? Tahu kuning kulit. Iya mana kon senenge tahu kulit to. Pan pira? Pan pira 5.000 bae. 5.000. Apa 4.000 bae gelempeng? Oh iya bisa. Ya. 4.000 kan yang masih deke 5.000 ya. Masih dapat iki 5. Ora. Kemi iki sangalas. Ya. Oh di Sangalikur kok sangalas. 30 ya, tane ngono 30. Kali sewu maning ya, 30. Tan siji, lewat 35. Siji loro. Loro telu. Telu papat. 5, 35. Karo Nanti sewunan sih menenggang wong kan. Ora dagong, lagi ora dagong. iya, Pak. Karo pesen jajanan 20.000 sambur bae apa. Oh, pokok 20.000 kayak wingi kae. Ya, Ya kayak wingi ya. Kayak wingi kan warna papat. Karo gedang sesir terus apa? Semangka. Semangka siji. Semangka sing semangka kayak tebu mangan. Terus kuburan beli kok. Kalau wedang bae. Ora dimentok. Apa kayak sega anu, segala ngesarokon. Kalau Berarti pan jeruk sekilo. Heeh. Ngosit kok keder, otak catet wis. Jeruk sekilo. ya. Tempene pang pirang iji? Kayak wingi bae wis. 70 tahu kuning 70 ke 70 ya. Pana loro, telu taneng iki jajane sing warna papat 20.000. Kan karo semangka. Dene warna 5 ya. Pokoknya jajan-jajan 20.000. Tan semangka, tan gedang tan karo tahu karo miki kowe. Pokoke tahu tempe sing penting kan. Tahu tempe, tan gedang, wedang, jeruk. Ya wis mutan. Jeruk wis kilo. Ya sekilo bae. Ya mau tak catet wis. Kopi wis suruh. Apaan? Ya lu kopi seran sing ana kopi ora. Anak. Kopi ireng. Kapal api. Anak. Iya, orang 3, 4, 5, 6, 7 sangat 10. Pira? Kelas 5. Pokoknya jajan gabi kan sewunan kabeh. Bangsane anu kan. Langsung gitu ya. Ya. Malam minggu. Ya. Ayo yuk. Ya. Ayo buruan kasihan mama.